gantang marang Ibu Dresanala kang jalari aku lair sing durung titi wancine. Kaya ngapa kejeme para dewa kongkonane Bathara Guru supaya aku kang isih bayi nalika mbiyen dipateni kanthi dijegurke Kawah Candradimuka. Ya mong gumonku kuwi wae. Ing atase para dewa mau dosane ketok cetha lan saben titah go nyumurupi kena ngapa kok dheweke ora dipatrapi pidana sing sak murwat kelawan keluputane. Malah sak perangan isih ana sing padha dledar-dledar ana setahing bebrayan. Kepara isih bisa gumuyu laka-laka. Babar pisan tak jarwani ya wae. Olehku dadi dewa iki ya awit aku kepengin ngembari panguwasaning Bathara Guru sing dheweke ora adil. Ora adil mapan ana ngendi? Wektu dina iki Siwa Werkodara kang wis mentes saka segara ngumedi banyu suci Perwitasari lan uga wis entuk kawruh kasampurnan. Sebab apa kawruh becik kok ora kena diulangake marang Bebrayan Agung? Yen ngono Bathara Guru tegel nyawang marang rusaking Bebrayan Agung iki. Mula wektu dina iki Siwa Werkodara disendal mayang cemplungke Kawah Candradimuka. Yen Bathara Guru ora ngwali Siwa Werkodara wis anggen sal gugat nyang kayangan walata. Sang Baladewa Narmati duwe nariswara Kresna kalanggunging tresnanira ing wah malah pun lagi kurung iki yen kadangku Yayi Werkodara disendal mako kowe sing tak goleki tumuli uncupna tangan wak srimpung sikilmu aja kean bebangal tumuli wujudna sira ing atase pendhita ora nindakake darmaning kapanditanmu. Padune iki mung jere getih wedi mati ora watak Janaka mundur sejangkah. Nyata lamun sira bakal nyoba marang Janaka coban. Ing kene marganing patari rimah balungmu iki.
Ah. Out. Wah. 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 Wadya yaksa kraya. Wah, ya. Ya. Yeah. Ah. Wah. Out. Ah. Wah. What? Oh. Ayo, Buta. Aja memungsuh ndar aku iki Petruk. Arep aku mung kaya ngene mecel ndiasmu aku ya iso. Ayo. Buta kaya ngono ki mung arep ngruwet-ngruweti. Petruk musuh balang serampat pecah ndasmu. Wah. Hey. Out. Ai. Iya. Ah. Yo. Out. Wah. Ah. Ah. Hey. Ah. Oh, wait. Wait, wait. Saya nambai bangun, kasarayu. Ah, oh, oh, eh. Wah. Oh. Ah, iya. Ah. Oh, eh. Ah, ah. Wow. Eh. Iya. Iya. Kangen kuri nawangi, kali putus aku tanti solari. Ah. Oh. Ah. Ayo. Ah, oi. Eh, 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 eh. Oh, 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 eh. Ui, ôi, eh, eh. Ôi. À, ôi. À, ếch. Ai. Quê. Rồi. Vô. Wow. Dạ, hôn ếch. Đây. Ra. Ôi. Ê, ê. Ai.
Dara Janaka Kakang Semaropa menika wonten ing nyegat lampah Gus wujudipun Brahmana Yaksa ing sampun nganti wadyabala kurang ndungkap apa sebabe dene pendhita iki bakal gendhak sikara marang para Pandhawa kedah praitna ngatos-atos nggih Den nanging pendhita iki mawis ora katon Kakang Semar lan Samar pamoring sukma Dinukmaya winahya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu ing watu kaya mangkono Begawan Sangkara Dewa ingkang wis amping-ampingan mega arsa ngempaken Jala Sutra kagiat risangki ora Semar Badranaya dupi nguningani Dyan Janaka ka Jala Sutra sigra kabunjung dening Ki Lurah Semar Badranaya ora sah kowe dadak selak. Ayo tumuli kowe ngakonana. Bener apa ora yen kowe namake Jala Sutra marang daraku Janaka? Ya. Ora tedeng aling-aling kowe sapa? Aku Semar Badranaya. Kowe sapa? Begawan Sangkara Dewa. Sangkara Dewa. Aku iki kok gumun karo tumindakmu kuwi, Ing atase jare kowe ngaku pendhita. Neng kenapa tumindakmu wani gendhak sikara marang sak pepadaning titah? Mula sing jeneng pendhita kuwi duwe hambek 7 perkara. 1 hambek hanuraga. Pindha tresna asih mring sesama. 3 tandha aris ulat manis. 4 ing cipta demen tetulung. 5 adoh penggawe cidra. Kaping 6 ora kena gawe rusak lan gawe serik. Kaping 7 ngalah tan hanggunggung diri. Kanthi kowe tumandang gawe cilakaning ndaraku kuwi apa wis trep karo hambek 7 perkara darmaning pendhita aku karembuk gelap sayuta wah pecang kaya dalang nuturi kaya kiai anggap ya apa wani aduh sekejap kelawan Begawan Sangkara Dewa ketiban gelap sayuta mbuh tibamu Janaka kang aku dadi penengahe Pandhawa wis rampung. Tumuli aku bakal goleki Pandhawa liyane. Om Kritina ning pasewakan busana sutra maneka Merahina semubang yuang aruna kadinetraning uga rapuh sabdaniku kila ing ringkani kara saketer
niki ning agung lweru sing bini pantha Papatoking hayam wono marang wuhring pagagan nyatlanganing kalang wana gelar pandang muncar dinanir ngekoneng surem sorote tan padang kasor lan pacaring purnaming kono minangka candhaing lampah mapan wonten ing madyaning nagari Ngamarta wonten tengahing Pandhapi ana Teja Mandranyada lanang tuwa menika tejaning Narendra Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira lenggahing Prabu Puntadewa ing wingking datan kantun ngadang kembar kemanikan inggih Nakula miwah Sahadewa datan Mantara dangwa nampi dhateng praptanira ing kadang Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna mangkono wijiling pangandika Prabu Puntadewa ing dereng kawiyos sing lesan tanpa kanen yen tang tulusa manggo sang Hyahutama
Nata Kresna alon ngandikanira Duh Yayi Prabu Iwa Sunggaweng tiasolah rehnira Ki Harya Werkodara nadyan wruha yektining pangapus tinggaing Kurawa Cidra dena pasrah mring Bathara Luhung wong nadya puruhita nuwun dereng sawetawis dang rawuh paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Ri paduka ngaturaken pasegan Panakrami ugi kunjuk wonten ngarasanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Oh inggih Kyai. Lulus raja sowan kula niskala sawangsulipun pangastanipun Kakang. Mugi kasarira paduka Yayi Ngamarta. Nun inggih Koko Prabu kula tampi tangan kekalih kabunding mestaka. Mugi dados jimat paripih Koko Prabu. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu. Ngaturaken pangabekti mugi kunjuk kula ugi ngaturaken bekti Koko Prabu. Ya Yayi kembar kemane wis tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana inggih sangat anggen kula mundi Yayi Haji wonten dawuh Koko Prabu sasampunipun Raka Parandrawati sowan dhateng negari Ngamarta tetela ketingal negari Ngamarta menika kumplang kabukten boten wonten pasebanipun kadang kula panenggak Yayi Werkodara miwah kadang kula Yayi Janaka Yayi Haji Koko Prabu kula kinten paduka Koko Prabu sampun mireng nalikanipun Yayi Werkodara mentas saking samudra sampun ngregem kawruh kasampurnan tinitesaken dening Gusti Kang Nyipta jagat minangka dados pandhita mapan wonten ing harga Kilasa peparep Begawan Bima Suci. Oh nggih nalika semanten pawarta kala wau sampun kuntab dhateng negari Ndrawati. Namung sareng Raka Parandrawati nyatakaken pawarta kala wau pinanggihipun ngarga Kilasa pinanggih suwung Yayi Haji. Tumunten Kang Raka lajeng sowan wonten nagari Ngamarta. Tumuli badhe ngempek eyom dhateng ketrimanipun Yayi Werkodara. Koko Prabu kadang kula Yayi Janaka nyuwun pamit saperlungu padi pawarta kedah tumindak menapa angemuti lampan menika keparenga paring dawuh wonten lampan menapa Yayi mugi kawuningan Koko Prabu wedal samangke kadang kula Yayi Werkodara kabanjut wonten Kahyangan Suralaya nampi bendunipun Rama Kulun Bathara Guru kadakwa nyahak dhateng wewenanging dewa anggenipun Yayi Werkodara tumuli mbabaraken kawruh panunggal dinten samangke kadang kula Dimas Werkodara kabanjut wonten Kahyangan Suralaya badhe kalebetaken wonten Kawah Candra-Dimuka nakala narapa Kresna pantulo sanyapraring Rasiwara Dahnawi Suta Rasiwara Dahnawi Suta waduh Yayi Haji kurmas kadodok rasing Raka Parandrawati dupi Yayi Haji paring dawuh ing kados mekaten kadang kula Yayi Werkodara nampi bendu ning para Jawata kalebetaken wonten ing Kawah Candra-Dimuka kula ingkang tinanggenah minangka dados kusiring para Pandhawa kaliyan Nata Ndrawati ratu kreta jaran sak kusire kereta jaran paduka sing kadang kusir Kang Raka Ndrawati mendah lo ing jagat ing ngatasipun wonten jaran setunggal ingkang nampi bebendu mongko dereng kinanten kalepatanipun Raka Ndrawati mangke ndelang keparenga kasekecakna lenggah pun kakange badhe napa ing gegono Yayi langening kalangyan aglar pandamundan tinandir kekonang surem sorote tantadang
Menika wonten Brahmana ingkang prapta pandhaping Amarta keparenganila krami penemban. Paduka menika sinten? Ya. Ditebongake wae aku iki pujangga saka Praja Ngawiyat. Pujanggane anak Prabu Kusumadewa parab Begawan Sangkaradewa. Begawan Sangkaradewa. Iya. Apa sira kang aran Prabu Puntadewa? Inggih. Laras menapa ing dados dawuh paduka penemban, kula pun Puntadewa. Keparenga kula cumadung dawuh. Menggah wonten wigatos ingkang pundi dene sumengko rawuh paduka penemban. He Puntadewa. Ngertenana jagat iki saya tuwa, jagat iki saya rengka. Mula akeh bencana alam mlunga teka banjir bandhang gunung watuk sing mahanane kapitunaning sesama. Kabeh mau dudu kleru ning jagat ning sing kleru menungso. Mergo jagat kuwi resik, mula dilambangke wujude putih-putih kuwi suci. Sing reget ki menungsane sing ora bisa ngendhaleni hawa napsune. Anane mung padha golek benere dhewe. Anane wis rumangsa pinter, anane wis rumangsa bener. Tanpa bisa ngergani marang keluwihaning liyan. Klebu kaya Pandhawa 5 lanang kabeh kuwi wong nandhang Sukerta ila-ila cara kuna kudu didusi ana sendhang pengurwatan. Apa meneh sedulurmu kuwi ana sing kembar kemani lah kuwi malah loro-loro gawe. Ruwet rentenging Praja Ngamarta kuwi aja tok salahke sapa-sapa. Ning kuwi salahe Pandhawa dhewe sing ora mulat, sing ora bisa andon asmara kelawan gelaring jagat. Mula Prabu Puntadewa tumuli manuta sira nandhang Sukerta cacah 3 1 Pandhawa 5 ora diruwat, 2 kadangmu kembar ora diruwat. Kaping 3 sira ratu getih putih kuwi ya nandhang Sukerta yen ora disingkirke saka muka bumi ora wong dadi bencana sing maneka warna malah gelan-gelani. Wanoh wani jangkah sapa? Kadang Ngamarta Raden Sedewa. Sedewa ya. Sangkaradewa kepiye? Nitik saka rembugmu Purwamadya lan wusanane wis krasa. Yen to sejatine kowe amung bakal ngudi marang sedaning Kakang Prabu Puntadewa lan para Pandhawa. Pancen iki sing tak arep-arep. Ayo yen pancen kowe arep nyoba karo Begawan Sangkaradewa. Margake coban nadyan aku. Mung kaya ngene ora sepira sing dadi kekuatanku nek aku kepengin ngicipi ndilat getihmu. Oh, kelakon ketandangan kuwi. Ah. Hey. Ah. Wah. Ah. Up. Head. Wah. Wah. Jala sutra tasana parat.
Puntadewa ayo kantaran bau. Nyuwun pangapunten penemban wiwit alit mila. Kula mboten nate remen memengsan dhateng sok sinten kemawon. Alah. Ora kok seneng memungsuhan lan ora bakune ketokno kasudebianmu. Monggo menawi tetela leres menapa ingkang dados dawuh paduka penemban. Sugengipun para Pandhawa, kula sakadang ingkang nandhang Sukerta mahanani jagat menika rengka. Kula ikhlas lair tumusing batos menawi kula kedah dipun bekakak minangka tentreming jagat menika. Sampun dados anteping manah kula. Nadyan pagas jangga kula tumuli kula ulungaken sauger menika kula saged mahanani katentremaning bebrayan agung. Lho, apa tenan? Monggo penemban. Kula mboten badhe ngelincati menapa ing dados adu. Walah dalah. Nadyan kowe ratu elok. Nyatane kowe saguh mati hawit nggonmu ngayomi marang kabeh para titah ing Madyapada. Tumrih ae kene mlebu Jala Sutra. Tak dadekake sawiji lan kadang mulyane. Penemban kula ngantu-antu wonten papan ngriki sampun awet-awet kang. Dos pundi penemban? Menapa sampun saged ngrangket dhateng para Pandhawa? Patih Sengguni nun. Jare Pandhawa ki 5. Nggih, gangsal. Nyatane sing ana praja ingkang ana kantong karumba Pandhawa iki mung ana 4. Janaka Puntadewa Nakula Sedewa. Genepe kurang siji banjur sapa? Pun pejah riyin. Sapa? Penenggak Pandhawa nami Werkudara. Sebabe nalika semanten Werkudara keyungyung dhateng kawruh kasampurnan. Kamangka ingkang dipun suni wejangan kala wau Kakang Penemban Begawan Duruna. Kakang Duruna ugi dereng nate mangertosi kawruh kasampurnan menika menapa. Mila lajeng nyuwun tetimbangan dhateng kula. Menika malah kalih-kalih damel sepisan nyengkaken pejahing Pandhawa supados boten kawistara nindakaken karti sampeka kanthi Werkudara cinemplungaken wonten seganten. Supados ngupadi banyu suci Perwita Sari samudare ora etuk wong pancen ora ana. Ngono Raden. Nggih, kaping kalih ancasipun inggih menika panguwasa nagari Ngastina supados ngantos run tumurun. Ngantos run tumurun anak putu mergi Ngastina menika namung titipane anak putu. Ngastina menika gemari Pahla Jinawi Kertaharja iku praja Ngastina, bumi kencana. Wis kaloka ada dasar Sengkuni Jaya menika Ngastina. Oh ngono nggih. Mila mboten mokam menika kula namung ngersa dhateng titipane anak putu Ngastina menika ngantos putu kula Lesmana Mandraku Werkudara mboten sadi goleki wis mati kok. Mong kari ngusulke sing papat enggak disusulke sisan. Ora sandadak diguwang segara, mengko yen diguwang segara bathange kali minggir ditemu wong, nggih ta. Dipun priksa malah ketok iku sing mateni sapa, sebabe apa. Lah banjur kudune beto teng Ngastina diobong. Yen wis dadi awu ora iso dikukup, manut. Ablas lampahi Begawan Sangkara Dewa ing mangke. Pangamu ing Bambang Wisanggeni kang wis anyari ora siksa. Heger maut mapuyangan kayangan Suralaya. Para Jawata kowe tumindak ora adil. Nggonmu paring hukuman marang Raden Werkudara nadyan aku wujud buta. Ning aku ora bisa nyawang kahanan sing mung sarwa mung waton Sulaya iki para dewa. Iki kala Haknimaya sing bakal ngawut-awut papan kene. Balik ayo dewa, kowe ora adil tak gulung Suralaya. Wah!
ana buta ora arik eden-eden kayangan Suralaya. Buta morang tata jeneng kita amung bakal soroh nyawa Bathara Indra ingkang murba gelap tampanana iki. Gelap ngampar sirah tujune bisa tak cekel kilat iki mau. Sapa sing murba gelap iki? Weh Kakang Narada kula menika kayangan Suralaya geger walik watu awit saking kridhaning raseksa ingkang ketinganipun nyepelekaken dhateng para dewa. Ada lagi dengaren ini apa sih kayangan geger ini masalah ya apa jane? Rayu pun iku manut pawarta ing ulun nampi raseksa menika kala wau kepengin nguasani dhateng kayangan Suralaya. Para Jawata ingkang sami magut pupuh sami kapracundang Kakang Narada. Ah, tadi ya piye kada teman. Ha, dalah kene Dewa ora tau ora anane. Lek kedapri pun nanti guru. Maka ya aku lepas jadi ora ono cuma sare kabeh Mas. Opo jane ngomong ora genah. Pados Rayan. Wah, lampok iki pun nyambat mawon. Dateng sinten? Sinten malih menawi pedhekak pedhapun Werkudara. Oh, Kakang. Werkudara samangke nandhang lepat dhateng para dewa. Awit piyambakipun badhe mbabaraken ngawruh panunggal. Menika dados wadining dewa. Monggo Kakang pados Rayan sanesipun. Oh, maka dari. Ulun sepadake iki Kaki Kresna ingkang praptana kayangan Suralaya. Iye.
Inggih pukulun kepareng sungkem kula mugi kunjuk wis ulun tampa pangestu ulun tampan ana sanget anggen kula pundi. Pukulun Narada. Paduka wonten napa to pukulun? Wonten menapa kok diguh dhewe iki ngapa jane? Tata. Lah inggih. Sungkem kula katur tak tampa. Pangestu ku tampanan ya. Inggih. Wiwit sonten kok repot piyambak menika janipun menapa mapan nggone apik-apik diwolak-walik lagi. Kersane apa lho? Dewe gak ngantuk aku ki. Aku nek meneng ngantuk, ngempil turu. Oh iya. Sae menika sae. Wonten menapa pukulun? Kaki Kresna panjenengan ulun nyuwun tulung jeneng kita minangka dadi serayaning dewa. Nalika semana jeneng kita uga dadi serayaning dewa bisa nyirnakake Prabu Yudhakala Kresna saking praja Ndaraka Kawestri. Dina iki kayangan Suralaya kunggan mungsuh kang bakal njaluk kayuwangan Suralaya saka asta ulun. Mula jeneng kita Kresna ingkang tinanggenah dadi jagoning dewa. Nyuwun pangapunten. Sedaya menika kedadipun luru kasunyatanipun ingkang langkung rumiyin. Mboten tetela kula menika wani nerak ing reh tata krami menapa sampun cetha bilih yaksa menika ugi badhe ngrebat pangwaos kayangan Suraya saking asta paduka pukulun Bathara Guru. Monggo pukulun keparenga paduka ngempakaken ing kawicaksanan. Kula kalian paduka pukulun menika jejering titah-titah tasih kesandangan apes murka kalian lali. Menapa tumindak paduka pukulun ingkang nalisir saking wewaton. Monggo keparenga paduka pukulun paring dawuh. Menapa sakinten paduka paring paukuman dhateng titah ingkang dereng kinanten kalepatanipun. Ah iki rambatane sampe iki. Iki rambatane sampe iki karepe mung arep tekad lupute apa Werkudara kang dicemplungke Kang Candra dibuka. Ngono lho. Ngono kata rambatane mesti diwasuli ta. Kados sundi pukulun Narada keparenga kula nyuwun dawuh. Aku ora menang dawuh, aku ki mau ngeteki nang burine. Aku gak ero apa-apa aku gak ero Aku wis salah. Mboten. Iki lho aku ki ngarep pengarepe wae. Monggo keparenga paring dawuh pukulun wonten menapa Yayi Werkudara menika? Kaki Kresna wonten dawuh. Panjenengan ulun ora selak. Dina iki Werkudara ulun cemplungake ana Kawah Candradima gawe dheweke nandang luput. Menapa kalepatanipun Werkudara wanuh-wani bakal mbabar kawruh panunggal kanthi madhep pendhita kanthi peparab Begawan Bima Suciduk nalika semana. Mongko kawruh panunggal kuwi dadi wewangsiting dewa utawa dadi sirikaning dewa. Nyun pangapunten. Menapa paduka pukulun boten paring dawuh dhateng Werkudara? Yayi Werkudara nampi kawruh panunggal kala saking sinten? Monggo keparenga paduka njlentrehake pukulun. Mboten napa para Jawata mesti kemawon sampun nyumurupi menapa ingkang badhe dumados wonten ing Arcapada. Pukulun sabab menapa piwucal sae badhe dipun wratakaken tetela malah nandang lepat. Mongko Yayi Werkudara menika badhe sabiyantu dhateng para titah. Badhe madhangaken jagating para titah paring mangertosan dhateng para titah dewa menika menapa? Menawi paduka pukulun rumaos ingkang anyipta bumi tumuli malah ngawrataken dhateng dosaning para dewa piyambak. Menapa Yayi Werkudara menika lepat tumunten pengin mangertosi jati dirinipun piyambak. Menawi tiyang lepat kepengin ngertosi jati dirinipun piyambak, tundhanipun ana wong ala-ala siji lan sijine ning tanpa ngilo githoke wis bener apa ora. Mila monggo ta pukulun dipun penggalih. Paduka menika dewa ingkang wenang asta abang ijoning kayangan Suralaya. Kula purun sabiyantu dhateng para dewa. Sauger para dewa sampun lumampah wonten lajer ingkang leres, lajer ingkang bener. Kresna mboten badhe kewalat jernyatanipun paduka pukulun ingkang nandang lepat. Monggo. Yayi Werkudara ingkang sampun mapan wonten Kawah Candradima kula kinten mboten badhe katedha dhateng ganasing latu. Awit kula pitados Yayi Werkudara mboten nandang lepat. Kula purun sabiyantu jer paduka pukulun
ngluwari dhateng penandhanging Yayi Werkudara. Para Guru, aja mlayu. Aja mlayu. Bathara Guru. Ayo tumuli. Ulungna kelungguhan. Suralaya bakal tak goli. Ya utane gedhe, waduh yo dah. Yo alah. Monggo to paring dawuh. Kresna ulun wis ora kuwowo. Mangkota raseksa sawaran kang dadi percikamu. Aku Kala Haknimaya. Haknimaya? Iya. Kowe Prabu Kresna to? Lho. Ngerti? Ngerti aku buta pinter. Duwe karep apa dene kowe agan njaluk Kayangan Suralaya awit Bathara Guru dheweke dewa sing ora adil. Mara gage sawangen akeh titah ing Arcapada sing nandhang luput sing seneng gawe cilakaning liyan ning kena apa para dewa ora paring paukuman. Apa tuladhane para Kurawa? Kurawa wiwit biyen mula dheweke mung bakal ngangkah marang Pandhawa. Ning kepiye para Jawata apa dheweke paring paukuman? Kudune dewa adil yen Kurawa kuwi wis gawe cilakaning liyan. Kuwi dosa gedhe kudu nampa paukuman. Sing nyemplung kawah Candra Dimuka kuwi kudune para Kurawa. Ning sabab apa sing jeneng Raden Werkudara sing durung karuan lupute bakal sabiyantu dewa mbabar kawruh panunggal malah dicemplungke ana kawah Candra Dimuka. Aku ora trima. Kawah Candra Dimuka harta nggo ciblon karepen bludak tekan Suralaya. Karepen dadi geger walik watu Suralaya. Yen ngono padha karo aku ya ora trima yen Yani Werkudara dicemplungke kawah Candra Dimuka ndas pundi ngeten iki. Lho. Jeneng kita ora mbelani jeneng ulun boten. Wong paduka lepat. Ayo sapa wae sing mbelani wong luput mesti wae kena siku kang nyipta jagat. Aku gelem bali saka Suralaya waton ana pitukane. Werkudara sing ora luput kudu tok luwari, sing nandhang luput kudu cemplungke kawah Candra Dimuka. Yen ora tumuli tak gawe sungsang bawa balik. Ya diwali ae. Ngantek kayangan kobong perunas ku lak sida mawut. Lho Adi Guru. Wis kudu ndodheng rek keluputane wae paduka dilengke ora cetok kaya jenenge arep mudhun biyen arep ngapa ta. Ora wis matur arep mudhun iku ditimbang dhisik ngantari paduka iki dewa sasar unsur tumindake. Werkudara ora luput ati sendal mayang pun kados pundi. Waduh. Ya Kresna, kaki Kresna panjenengan ulun ngluput. Andodheng reh keluputan ulun Kresna. Kresna wonten dawuh. Ulun ndodheng reh kelumputan ulun nggone matrapi pidana marang Werkudara kang kurang trep. Nyatane jagat melehake marang panjenengan ulun para dewa ora ana ingkang kuwawa nandhingi marang Yaksa Haknimaya iki lan uga wis tanpa ana walat ingkang tumempuh marang yaksa iki. Dina iki Werkudara bakal ulun entasake saka kawah Candra Dimuka nggih Kresna. Enggar sang wisateng hawan mulat sri langening marga puspita anjrahing tepi menur melati sumarsana
Estu susugun sira sang lumare sesaji gondo ing Bathara Guru ingkang sumusul ana kawah Candra Dimuka ana parigawe apa tumuli kababaro nggih Werkudara sepisan ulun mertui marang kawilujengan kita Werkudara. Nyatane Werkudara mapan ana ing kawah Candra Dimuka ora lebur tumpur dadi lebu ning malah sangsaya sentosa ing kene panjenengan ulun urmangsa kawelehing jagat. Kaping pindho panjenengan ulun nyuwun pangapura marang jeneng kita Werkudara awit patrap ucap ingkang kurang trep marang jeneng kita Werkudara panjenengan ulun naga nyemplungake Werkudara kawah Candra Dimuka mongko jeneng kita nglabuhi marang dewa ngelingke marang para titah babar kawruh panunggal minangka madeg pendhita para begawan Bima Susiduk nalika semono Werkudara ulun ndodheng reh keluputan ulun muga kita Werkudara bisa paring pangapura marang panjenengan ulun apa aku ora kewalat menehi pangapura marang dewa Werkudara para guru apa ulun ndodheng reh keluputan ulun mula ora ana walat ingkang tumama marang jeneng kita Bratasena iya gedhe pangapuraku tumrap marang kabeh para dewa yen ora kanthi lelakon iki ndak kira Werkudara ora bisa ngungak kawah Candra Dimuka nyatane Werkudara bisa ngungak kawah Candra Dimuka kuwi uga dadi sarana kaberkahaning Werkudara bisa ketemu kelawan wong tuaku sekloron Bapa Pandhu Dewanata lan Ibu Madrim yen ora kanthi sarana mengkene ora bakal Werkudara bisa ngerteni kahanane ibu lan bapakku sing mapan ana ing pasiksan kene. Ya, Werkudara gandeng panjenengan ulun wis ndodheng reh kaluputan ulun. Jeneng kita dina iki bakal ulun tasake saka kawah Candra Dimuka. Sing gedhe pangapuramu aku wis urmangsa ayem tentrem ana kawah Candra Dimuka. Aku wis jeleh mapan ana ing Ngarcapada kang isine sarwa ora cetha. Urip ana donya ora bakal bisa golek bebener ning bisane mung golek leganing ati. Merga bener kuwi sing asta amung Gusti kang nyipta jagat kabeh menungsa titah kuwi amung budidaya. Mula apes murka kelawan lali kuwi sandangane wong. Mulya ya apes, cilaka ya apes. Mulya ya dicoba. Sengsara ya dicoba kepiye oleh menungsa kuwi mau ngadepi marang pacobane dhewe mula tembung sekecap tindak sepecak kudu diati-ati dhewe ya sabab mripat iki mung loro yen nyawang mung nganggo mripat tengen menungsa kuwi mau anane mung becik wae mula adane mung ugungan nanging yen kanggo nyawang mung kiwa wae menungsa kabeh kuwi anake mung elek ora ana sing apik kejaba awake dhewe kejaba mripat loro dienggo nyawang kabeh linambaran sucining ati lereming pikir ing kono bisa nyawang kebecikan sing ditindakake dening menungsa liyane tundhone bisa ajening ajenan tundhone bisa samat sinamadan apa aku kleru yen to aku ngelingke marang kabeh para titah Werkudara ngelingke ora teges aku iki keminter ning kanggo ngelingke pribadiku dhewe yen aku wis meling marang kabeh para siswaku harga kelasa mengko njagani yen ana keseluruhing tumindakku kabeh siswaku mesti bakal nutuh marang aku sing jare menungsa kuwi kudu samat sinamadan kuwi sing dadi pamrih Werkudara ya Werkudara ulun wis ndungkap apa kang dadi karep kita Werkudara kang mangkono kita aja wangkot kudu metu saka kawah Candra Dimuka Semara remang uswa ngambrengang katika urunan ning kaswase eneng marga memelakung parisang gondo wastrat modo lang-lang lalu ngangolati surya mangrang sang wayas
Mara kaki bloko. Sabab apa Bathara Guru meksa Werkudara kudu metu saka kawah Candra Dimuka. Iya Nggih Werkudara. Ulun namung bakal bloko yen to dina iki ana raseksa kang ngamuk punggung marang Kahyangan Suralaya. Dheweke bakal njaluk palenggan ulun kepengin dadi dewaning Suralaya. Mongko kabeh para Jawata kang wis padha nrenggulangi ora kuwawa nandhingi kridaning yaksa iki mau. Mongko panyuwuning yaksa ingkang gawe geger dheweke gelem ngendhakake sing dadi kakarepane lamun to kasembadan. Lamun to jeneng kita Werkudara kudu mentas saka ing kawah Candra Dimuka. Yen ngono nggonku mentas kuwi mung sabab saka Kahyangan geger. Ora saka pikoleh Bathara Guru. Ulun rak wis paring dawuh, ulun ndada keluputan ulun Werkudara. Apa bisa tak gugu? Ulun ora bakal ngambali tumindak ulun meneh. Iya, aku njaluk bukti. Apa kanggo buktine? Yen pancen Bathara Guru ngakoni ngreh keluputane aku gelem metu saka kawah Candra Dimuka. Nanging aku njaluk bapakku Pandhu ibuku Madrim entasna saka neraka jahanam. Unggahna ana swarga tundha sanga awit tak wawas wis cukup sing dadi pasiksane. Iya Werkudara, panjenengan ulun ora bakal kabotan mituruti apa kang kita karepake. Dina iki Pandhu Dewanata lan Ibu Madrim ulun tasake saka neraka jahanam, ulun unggahake ana swarga tundha sanga Werkudara. Lega rasaning atiku. Sabdaning dewa kuwi numusi awit sabdaning dewa kuwi uga dadi lumadining kodrat. Ya yen mangkono tumrih aku metu saka kawah Candra Dimuka. Tumuli ngendhak marang kekarepane buta sing bakal gawe geger ana Suralaya iki. Yai Werkudara kang mentas saka kawah. Siwa Werkudara sing mentas saka kawah. Iya. Pancen aku mentas saka kawah sinaraya dening pukulun Bathara Guru. Kinen ngendhak marang patraping buta kang bakal ngrebut panguwasa Suralaya. Siwa Werkudara sing dadi buta. Mau aku kok wa. Wah, wis anggeni. Iya. Wong nasar. Dadak dadi buta bareng. Iki pancen tak jarak. Ing kene aku mung bakal ngelingke marang para dewa. Aja nganti para dewa tuminta sak geleme dhewe. Angger nesu bola-bali dadi buta. Yen nesu ya dadi buta sing arep ya ngono sithik-sithik dadi buta, sithik-sithik dadi buta, sithik-sithik. Ngopo lho jane kuwi iki? Semengane kok ndakwa sing ora-ora banget panarip aku saka kridaning Wisanggeni. Nggonmu gugat marang Suralaya bisa nyembuh yuwananing Punwanja Dipati lan uga iki dadi sarana swargane Eyangmu Pandhu lan Eyangmu Madrim. Unjuk syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat Wisanggenipun uga ngaturake panuwun dene para putra-putra Pandhawa wis padha tanggap apa sing dadi kewajibane. Pancen mengkono kuwi kowe minangka dadi pangarsaning para kawula ing wis pinilih dening kawula Ngamarta. Kudu tanggung jawab lahir lan batine. Tumrih ing dadi kewajibanmu ora saya enteng ning malah sangsaya abot Wisanggeni. Oh iya wae.
Nalika Sawarkadara disendamayang sawarga kila semencen aku sakadang sing ora ila tumuli medhet dewa. Ana ing bumi Adaka kuwi pancen wis tak jarak. Iki sing dadi ancasing wis anggeni sak sedulur. Ora bakal ngesur pelungguhaning para dewa. Ning kepengin jejeke sing bener dandani sing rusak. Benerke sing luput wa Kresna. Iya. Pun wong mangayu bagi gandeng wis rempuh Werkudara. Ayo tumuli ndak kanthi tumurun ana Madyapada. Awit wektu dina iki pangrasanipun Kakang Praja Ngamarta uga bakal nampa pacoban. Ayo manut Kang Hati kanamu. Wis anggeni. Ana apa Mbah Narada? Ulun ngaturake tarima kasih dene jeneng kita wis anggeni wis bisa ngelingke marang Adi Guru minangka dadi tetuwangganing para dewa. Ya ngene iki wis anggeni tembung kebon usugudel tegese Adi Guru ki jane rak ya wis dadi dewa tur tetuwangganing dewa dene kok dielingke karo bocah kaya dene jeneng kita wis anggeni. Panjenengan ulun ngaturake penuwun ing kene Suralaya para dewa karben saya ngati-ati oleh dadi dewa. Iya. Mara dina iki aku njaluk pamit. Menawa aku rumangsa duwe keluputan marang kabeh para dewa sing gedhe pangapuramu ya Mbah Narada. Oh iya. Padha-padha wis ngene. Ya aku titip yen nganti para dewa mbaleni tumindake meneh. Aja takon dosa, dhisik dhewe tak goleki Mbah Narada. Tak bedah wadahi berkat. Ya, aku arep diet arep dibedah. Titip aja nganti tumindak mbaleni. Nalisir saka bener. Ya wis angeni jaya wijayanti para Pandhawa sak peranakane. Wanglanging driya mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin bareng aku nganglang ana ing jagat tinemune nyawang kahanan kok saya tuwa kedadian dumadi ingkang warna-warna ingkang tundhane gawe kapitunaning sesama. Ketitik akeh sing padha nyingkur piwulang suci, akeh para pinter kang minteri bangsane, akeh para kang tumindak ora bener kanthi kekudung agama. Akeh menungsa kang seneng ngurusi urusaning liyan, wekasan ora ngrampungi perkarane dhewe. Akeh menungsa padha seneng gawe urup-urup sing gawe panasing kahanan tundhane marai padudon. Paten pinaten wis dianggep lumrah merkosa wanita meratah. Ngono kaya ora mudar-mudar gumun tenan aku malah panjang umur iki jane iki kepiye to? Apa iki pancen pacoban ngono apa piye? Tuladane aku wis ngerti. Dina iki kahanan peteng awit ana pendhita sing singlar saka darmaning kapandhitane. Ora liya rasaku kang tak sawang Praja Ngastina kaya dene Basanta Ketawing Hima lagi peteng jagate Ngastina ki eneng apa? Tumuli aku arep nganglang ana sanduring Praja Ngastina yen ana bab sing jubriyani wis dadi tumindak kudu ngelingke perkara iki.
Ah, nang endi olehku? Nyelehke kantong karumba iki. Wis ketemu Penemban. Mpun. Dibetolare kula Kusuma Dewa. Wah, malah nggo bantalan turu. Iki kantong karumba e. Ngapunten kula supe. Ya tak apa-apa. Menika sampun kula wujudaken kesagahan kula. Lebeting kantong karumba menika wonten pendha sekawan cacahipun sinuwun. Puntadewa Janaka Nakula Sedewa. Manut pangandikanipun Patih Sengguni, Werkudara sampun dumugi ning pejah ngrumiyini. Ya pancen bener Penemban. Gane wis kasembadan yen to dina iki Pandhawa diobong. Sesuk pletheke Surya, putramu bakal tak dhawuhke kelawan Putri Ngastina anakku Lesmana. Wah, lah dalah. Aturaken nuwun para sepuh. Dene kula sampun tinampi dados atma mantu ing nagari Ngastina. Patih Sengguni wonten jawab perintahna marang para Kurawa. Kantong karumba isi Pandhawa diobong dina iki. Sang samar pamoring sukma sinukmaya winasya ing sekti. Sinimpen tawanging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut. Pindha pesating supena sumusuping rasa dati. Walta kaya mangkono. Patih Harya Sengguni marintah dhateng sedaya para putra Kurawa ingkang sami ngastobor minangka kangge srana hambesmi dhateng Pandhawa ingkang mapan wonten kantong karumba. Mulat Begawan Sukma nglayang ingkang wis mapan ana nginggiling nagari Ngastina dupi mulat mireng raosaning para Kurawa bilih wonten kantong karumba isi para Pandhawa. Dereng ngantos mambet latu sinaut dene Begawan Sukma nglayang kaget Begawan Sangkara Dewa. Karene Pandhawa mati ne Pandhawa. Pandhawa mati. Ing kene marganing patimu Pandhawa. Ora bakal ana kang ngrusuhi marang Praja Ngastina meneh. Mangger piye Sang Prabu? Wonten menapa Penemban? Menika wonten bab ingkang nyolowadi. Menapa? Wonten nur sorot ingkang lumebet. Wonten madyaning latu. Enten nur ingkang nyorot nggih. Lumebet wonten madyaning watu. Ora nyoroti aku to ya. Jubriyani menika. Kepareng semene saking sawetawis. Iki bangsane apa ya? Iki ana pendhita wanuh wani nyaut kantong karumba wis tadi pangwasaku kantong karumba wis tak gembol. Bloko kantong karumba iki isi apa? Mikliliping Prabu Duryudana wujude para Pandhawa. Ah, kowe kuwi ora ngerti. Pandhawa Kurawa ki tunggal mbah kok tok du iki piye to? Kowe pendhita seneng adu-adu iki kepiye? Aku sing ora trima. Kowe ngelek-eleki pendhita liyane. Mesake pendhita liyane. Kowe iki aja kaya ngono tumindak. Ayo, aku ora lila. Yen kowe arep mateni Pandhawa mungsuhe iki Begawan Sukma nglayang, tuwek do tuwek mati bareng lakoni. Hei! Ah! Hei! Hotta! Ah! Oh! Wah! Ayo.
Kakang Semar kumaliyang tumiba ning papan kene. Inggih sinuwun. Ana apa? Kula mentas Bandayuda. Wah, dengaren perang. Ana perkara apa? Ndara Werkudara sinuwun Kresna. Paduka Ndara Werkudara dipun banjut kalian para Jawata. Ing mangke para Pandhawa wonten ing badhe gendhak sikara serayanipun sinuwun Daryudana. Nalika semanten pendhita kala wau damel cilakan Bendara kula Ndara Janaka. Namung awit kersane Gusti Kang Nyipta jagat kula kedawan pengabaran gelap sayuta mboten lebur tetela kula saged pados jalaran neliti dhateng menapa ingkang badhe dipun kersakaken pendhita menika kala wau. Mugi kawuningan sinuwun para Pandhawa ing mangke sampun kula gimbol. Awit winadan kantong karumba dipun jala sutra kalian pendhita murang tata menika. Monggo keparenga nampi momongan kula para Pandhawa badhe kula luwari sinuwun. Sami Aji. Inggih Koko Prabu. Wonten kedadosan menapa? Nalika paduka Koko Prabu mangker saking Praja Ngamarta, wonten pendhita ingkang gendhak sikara nami Begawan Sangkara Dewa. Tumuli badhe mejahi para Pandhawa. Denanggep para Pandhawa menika hanandang Sukerta. Nalika semanten kula ngupadi Kakang Mas Bratasena badhe minggah wonten kayangan Suralaya. Ugi dipun gendhak sikara kalian Brahmana menika Koko Prabu. Oh, ngaten to? Inggih Koko Prabu. Yai Werkudara kang wis mentas saka Kawah Candradima. Iya, barep Kakang awit saka kridaning wisanggeni. Dheweke gugat marang para dewa ora nrimake yen aku dicemplungane Kawah Candradima uga. Nyatane Bathara Guru wis ndodho ngreh keluputane. Lan muga kawuningan nggonku mentas dadi jalaran. Bapakku Pandhu, Ibu Madrim wektu dina iki dening Bathara Guru wis dientaske saka neraka jahanam tumrap munggah ana swarga tundha sanga. Syukur mangayu bagya dene semono kang dadi pambudidayaning wisanggeni. Satemah ora mung murakapi marang kabeh kulawarga Pandhawa nanging mudhune kawula Praja Ngamarta. Kanthi Pandhawa wis bisa kumpul bali 5 meneh Werkudara. Iya. Kakang Semar, kula bab pendhita kemau kepiye? Niku tesih dados kewajiban kula. Kula dereng kalah. Ajeng kula welehke pendhita buta niku. Ana wong lemu maju. Lho iki rak Semar kae lho. Kowe isih urip to? Gusti isih ngayomi karo aku. Ayo. Yen kowe arep nyoba karo Semar, ayo cobanen. Aku siap kok coba. Kowe arep nyoba kanthi cara apa wae, aku ora bakal mundur sejangkah cekae. Awakku lemu kaya nek ngabruk ndiasmu aku ya isih kuat. Ayo.